Bener jane. Piye do, lodo? Londo ra kajen blas. Lodo keringet campur idu. Piye rasane, Do? Dal dadal kae kula Mas yo diarani jeger bakul mari Mas. Lah yo ngono nek ora bakul mari Mas ki biyen saiki sing anyar. Apa? Supire tong edan. Lho. Kowe iki nyuwun sewu lho, anu Mami Lucy lho. Kowe iki kok gak ngajeni wong wedok lho. Emansipasi terhadap wanita 21 April Hari Kartini. Mudeng rabe? Ngerti, napa ora ngerti. Trah wong rong tau tido ni sindet. Lumrahe pelawak dagelan saiki saantero jagat pelawak-pelawak muda di seluruh Indonesia itu tampangnya bagus, gede dhuwur kaya aku be. Bocah rupane kaya gede dhuwur. Potonganmu sak botol Yakul kok sombong. Kowe ngocok to. Ya ampun. Oh potongan super tetra. Wong ki lek ngelokne wong mbok yo ngaca karo pawake. Nyuwun sewu lho Bapak Dalang, Mas Dalang. Nggih, Mbak Lucy. Cara kene ning pabrik gula iki ibarate bocah rupane kaya ketel. Apik kuwi ketel ku apik. Ketel ki apik, Mas. Berfungsi. Ketel apik berfungsi, mulus, putih, warnane putih. Oh, ketel nggih. Ketel e. Apik kuwi tenan. Wong lanang sing ora bisa menghargai seorang perempuan iku tidak boleh dicontoh. Iya. Karena saat sekarang niki zamane emansipasi wanita. Betul. Apalagi menika di bulan April luar biasa. Iya. Menghormati pahlawan perempuan nggih menika Raden Ajeng Kartini. Kartini kados mekaten. Iya. Kedahe dipun hormati para Kartini menika. Iya. Seperti menghormati seorang ibu. Betul. Kados ngeten. Iya, betul. Sampun dicontoh ngoten niku napa melih sing mirsani wayang menika sak menika para pelajar-pelajar. Betul. Ada anak SMA, ya. Ada anak SMP. Sekarang Jawa Timur luar biasa merupakan barometer penonton. Betul. Raiku ditabrak di sumber kencana. Lah kok iso lho? Sampeyan iki wong Jawa lho. Wis gawe gelungan kebaya jarik paling gak iku sopan santun keluwesan seorang wanita itu harus diterapkan. Lah iki ra ya sopan santun meneh contoh sing apik mergo sing rawuh iki para ibu-ibu, para adik pelajar, para pejabat menika enten pimpinan yang terhormat. Koyok mau niku sopan. Lho, selamat malam Bapak. Yo sopan. Menika wonten Bapak Sekda, wonten Bapak Dalang, ada Bapak ACM beserta Ibu. Ngene iki lho Mas. Kados pundi pawartosipun sedaya para penonton sehat nggih? Nah. Ngapa Be? Mbak, ya nek sing kadoh kuwi ketok sopan sing cedak-cedak iku isin. Sampeyan koyok ketoke menyapai malah koyok pitik ngendhok. Nyuwun sewu disesuaikan dengan bentuk tubuh. Nek sing ngendika iki kaya Mbak Uun pantes ramping. Nek sampeyan aja mengguri elek. Paling gak mengarep. Selamat malam Bapak Sekda. Pripun Madalang pawaripun sae to nggih. Lho ketok demes to lho. Ngagem ihi-ihi ngono ya Mas. Ora usah kok mengguri ngene malah kaya pitik arep ngendhok. Napa mature kedah kados mekaten Mas Dalang? Kanggo boten pinanggih kados pundi pawartosipun. Matur sembah nuwun kula aturaken dumateng Bapak ACM beserta Ibu. Wonten Bapak Ibu karyawan sedaya. Be. Arep oleh ning ndi? Kowe aja kaken ngene. Kowe nek ngene tak daono terus karo mlaku. Jane Lucy kae lho apa to? Ngene iku pisan wae kok.
terus-terusan. Malah nyetrum. Iki menehi contoh dinut sarwa salah. Lah iya. Kok sampean ku gak iso digugu. Kowe kan mau kur ngenyek karo aku nyuwun sewu. Mas Nggih. Putut Nggih. alhamdulillah saya bangga bahwasanya PG Rejosari menika sing diundang putra daerah luar biasa, tepuk tangan. Aku Iya. Menika punya dalang kondang asli putra daerah memang harus dianggap, nggih. harus diangkat, harus disengkuyung. Seperti itu. Nyon sewu Pak Sekda, mohon izin Pak Sekda. Coba saya kan benar pelawak dari Tuban, tapi sumpah demi Allah saya tuh lahirnya di bumi Magetan, Pak. Loh, kok iso? Ini benar bisa dilihat di KTP saya dan juga di SIM-nya Slendro. Ini bisa Loh, Aja ngapusi iki nih bapak pejabat ora tek. Iku ora pijo to be awake dhewe. Kuwi lahir Magetan, Mas. Saestu. bisa di Zaman ketoprak Wahyu Oh, Budaya main iya. tenggene gor. Gur Magetan. Nggih, kuwi teng bidane niku. Sapa kae bedane, Be? Bidane ngatemi, Oh, yo iya. sing mati karo Pak Agus mau. Sumpah niku, Pak. Kula lahir Magetan asli. Asli oh putra daerah ya kowe, Be ya. Betul, walaupun saya tinggalnya di Di Tuban, Tuban. tapi saya lahir di bumi Magetan. Pancen mbokmu kae ngedene ning Tuban ya to. Heeh, dadi Kok Tuban ki kek ngeden. Magetan ku ngeden, Pak. Tengen Tuban ku mung ngeden terus numpak ambulan dugi Magetan lahir. Heeh. Lahirnya bareng sambil bledek. Oh iya, Laire kuwi bayine ya wong, Mas. Alah boten kethek. Dadi 2 tahun niku kethek terus mungsuhe dadi wong. Kok Kok nesu. Wong asli Magetan kuwi Mas. Oh saya. iya iya. berarti putra daerah nek Putra awakmu, daerah, Be. putra daerah. Ngenyek. Tuban apa Magetan? Magetan Be? apa Tuban? Ketel lele. Ya. Ya, Apa? Rupane wis kaya limo ketel putra nakal. Sik ku nek kleru ngendikane jenengan lho, kok Apa? ketel-ketel ku nek kleru niku. Lah aku Ya aku lara ati to le mosok aku dilok nek apa lek ngarani aku. alah jenengan diarani. Awakku gedhi. ora ngelokno gedhi. Iku sinden apa bokokan tebu ngono bareng mawon. Ora. Alah aku ora ngapusi, aku wong jujur-jujure Mbak Be. Lucy itu sebagai seorang seniman juga sebagai ASN. Sing ngomong sapa? Jabatannya itu titelnya SH. Sarjana hukum. Son horek loh. Niki. Ngebleki ndiasmu kuwi. Wis aku ora melu-melu Be. Kowe iki Masamu Pak Agus spesial khusus permintaan Pak AJN. Ngundang artis sing terlangsing sak Jawa Timur. Jawa Timur. enak Be. Jawa Timur yang bunyi ini gitu Mas. Oh enak ya Jawa. Lah sampean memang ngabude sampean Jawa Timur. Enggak enak. Sampean ngaturke apa buat PG Rejosari? Aturne apa? Ya paling enggak buat karyawannya Ben piye? Ben piye? piye? Pabrike ben piye? Pabrik aku kan muni, mbok bage muni. Iya, no. Ojone aku sono horek. Ora. Nek sonor iki biasane muni ya Be. Muni banter. Audio. Apa cirit? Apa cirit? Gak aku mau ngomong glagrak. Wong ki aja ngenyek nyuwun sewu. Pripun? Mas Putut ki kurang apa? Ganteng pitek solu garwane yo gedhi dhuwur sak aku. Wong gedhi dhuwur putih merusuh kaya sapi pedhet. Galake ya padha. Galake padha aja menghina itu kewan apa sing jenenge sapi. Rene nyok, rene. Ben ora, aku gak melu-melu nek iki. Gileng campur tebu. Aja ngenyek seorang sinden Lucy Brahman kuwi padha karo sapi kuwi ya bos sapi kuwi jagal sapi. Sapi kuwi kulite sapi kuwi bermanfaat kenek nggih sepatu, kenek tinggi tas reno-reno. Karyane anak bangsa iso terwujud karena kulit sapi kuwi ya. Terus nyuwun sewu ilere sapi kuwi kenek nggih sauna kuwi rupa ireng malah dadi putih. Kuwi ilere sapi. Durung meneh letonge. Loh, letonge kena nggih ngerabuk pupuk tebu dadi subur-subur tebune diperes banyune kotos-kotos. Durung tetelane. Kena genggarang asem. Satu yang bermanfaat untuk bangsa Indonesia. Napa mriki kok? Susu sapi ya, Dek. Betul. Susu sapi kena nggih tambah gizi buruk. Lho wong kuru-kuru dadi lemu. Contone ning Ponorogo enek le. Contone ning Ponorogo kapan kene Magetan yo ngono. Kena gizi buruk to ning Ponorogo to. Mari ngono bingung. Pak Lurah, Pak Camati bingung nek ngatasi. Wis diwehi susu panggas sik guru. Akhirnya aku ngadeg ning gapura. Gapura Ponorogo ke tak mimi siji-siji.
Akhirnya saat ini sehat, Mbak. Sehat. Anu kira-kira kapan nih ngadeg ning gapura? Aku Pak Sekda karo Pak Jem tak nyusul. Kok di rumah no, ket mau kok Lah malah nek kowe kelas-kelasane kelas sapi ya nggih mbuh nggih. nyapa kok mbok kelas nyuwun sewu garuane Mas Putut karo sampeyan dibanding karo bojoku kecil. Lah bojoku penyanyi, nyanyi 3 lagu iki nek nggih bangun omah. Masalah akeh bayare ra. Sawerane akeh paling be. Sithik sawerane. Lah kok iso nggih bangun omah? Lah begitu nyanyi sing disawatno iku boto, wesi, pasir. Jenis suarane elek, Iya Mas. takoni elek Mas panjenengan. Mohon izin menika banyak request tadi Nggih. kepada kita bertiga Nggih. bahwasanya ten mriki kapurih menghaturkan salah satu drama mboten Nggih. kita sak cuplik kedadi ature menika enten Sarip Tambak. Oke, Yoso. siap. Kados ngaten Mas Nggih. Putut. Terima Nggih, kasih nggih. lantaran dulur lanang Nggih. saged sowan wonten Matur mriki. nuwun, Mbak Lucy. Semoga PG Rejosari selalu sukses, Amin. tambah Amin. muncoro, berkahi, Amin. diparingi laris, diparingi sejahtera sedaya setap-setapnya. Betul. Tebune panene makin melimpah. Amin. Semoga karyawannya semakin sehat, solid dalam mengemban Yes. amanah dari petani. Coba diatur nih Amin. pambudutane. Dan juga semoga Iran dan Israel perangnya segarda. Amin. BBM ben gak mundur. Yo. Nggih. Iki lakone napa, Mak? Sarip Sarip tambah. tambah. Yoso. Oh, pas niku nek Gak salah. iso aku nek lakon ludruk. Loh, kowe iki wong Ludruk lho, Be Jawa Timur iku identik dengan ludruk. Dapuane apa? Lah nek aku ya pas, sorone aku lakone ya paling gak nggih Sarip nggih, nek aku ya. Iya. Heeh. Iku jadi apa? Mbokku Yo iki. mbokne Sarip. Ya mbok ya. Aku. Kowe nonton. Oh, Aku yo dijak main to. Musuhe Sarip iki Londo. Oh nek Londo pantes pinter bahasa Inggris Pak. Heeh, tur Masa gede iso? dhuwur putih. Ah, 1 2 3 4 5 6 shot dot tok dot kula apal. Kowe Arab cerot. Arab kuwi. Yo Londo lagi putih malah. teko ilang. Ndang ayo cepet. Yo, Pakai kene sejaluk di mana diaturi, ate? Mergo sindene kathah sanget. Lah, Tok, yuk. oke. Kiringane di Jawa Timur nih. Jawa Timur. Nggih, no. Siarno seno, Be. Iki. Nah. Ceko. Gebiar gebiur. Gebiar. Dalam rangka buka giling PG Rejosari tahun 2026 kita saksikan persembahan seni tradisi ludruk Jawa Timur. Mengambil lakon Sarip Tambak Yoso. Sarip diperankan oleh Mas Slendro Dintaktong. Oh iya, Mboke Sarip diperankan oleh artis yang sudah terkenal di mana-mana, sudah pernah menggondol TV berwarna 30 in. Kotrok. Masih menang Maling hadiah. maling apa Tuh piye? hadiah, tuh hadiah. Lucy Brahman Mboke Sarip. Sedangkan saya sendiri Andi TP berperan sebagai Londo Askriting. Tak kira londo aspal. Kok londo gua sing raine koyo Kowe iki ape main 4-1 apa dadi Londo? kok iso remi iki piye? Ayo. Sutradara ada Ki Putut. Bendara dipegang oleh JM Andres Daono Saroyo. Tukang ngerek kelir dipegang oleh Bapak Sekda sementara mon Pak Ki. Sementara. Timbangane meneng ae ana dapukan. Pak Sekda kok kon kerek kelir. Timbangane meneng ae malah ngantuk. Pak Sekda ketua. Ketua rombongan ludruk Bapak Sekda Kabupaten Magetan. Apa neh? Setrum. Setrum Pak Ketua Kegiatan Bapak Doni. Bidan sing anu Konsumsi sapa? dipegang oleh Ibu Ngatemi. Wis mati.
Ngateme Itu gek. ora. Yo sida. Ceritane piye? Pakaianku apa? Cerit lah. Aku mbok- Pakaianmu ya iki londo no. Oke, ya. Ya, londone iki dienggo. Londo e, Pak. Cepet iki kaya surapan Ayo. ngono kae lho. Jenengan Londo katoke yo Adidas iki wae. Wis tak temune sing penting beren kok. londo iki nyamar. Ya mosok celana-celana masih ra ono. Lah kowe enek yo kuwi kok manut to gelem kok. Kayak topi enek. Londo iku karo Adidas KW. Kleru. Londo kaya banci iki. Halo kok sesek Pak, sesek. Salah lemu lebokke salah ki lho Mas. Kocro, bolongane sikil siji kok dadekne loro lho. Lho iki gak buntut to? Buntut bambu ngono. Iku ya sikil. Iki dadi londo apa anoman ora nek Pantes buntut. kok sesek. Lebokke kuwi lho. Kok iso. Oke, kene dienggo rambute kene londo iki. Nih, wis salene kene. Au, jenengan Mujarasa Mah, aku sing teko. Iya. Mergo sare pirang-pirang sedina ra mulai. Tak tok. Oh, ya coba. Malah ya apa? Wis pirang-pirang dina duwe anak kok ora mule-mule. Kamangka rasane matine atine mboke su. Mbok Sarip sing teko, Mbok Sarip. Londone wis metu ki piye? Londo petombokan vitamin kok metu. Aku ya pengen sungkem. Urung. Saya kok ki anake ngawur iki. Sing sungkem yo anake Londo barang melu sungkem iki ngopo? Sungkem kok diuyul kaya ngene carane noprak seminggu langsung meteng aku. Bari yoyo mosok ra tok sungkeman. Ya ora ngono sungkem kok diuyul. Meteng apa-apa, Mak. Sekolah untuk MBG iki tenang ae. Iya. Kok kaya ganteng-ganteng ae Iki sopan jane karo mbone. Londo apa si bulang jane kan? Mbok, aku sing teko, Mbok. Oleh. Lek, Kowe tak warai ngono. Mbok, aku sing teko, Mbok. Sopo kon? Anakmu nak Mbok lali ya, Mbok. Anakku kok matane PC. Pancen tak culek, Mbok. Mbok, Apa kon pirang-pirang dina kok gak mulai? Ning omah mboke masak ora nek sing ngentekne bocah kur bedigasan saben dina. lah kowe entuk MBG, Mbok, mau, Mbok. Mbok sepurane ya, Mbok. Lapo Aku sepurane? emang dioyak-oyak bangsa Walanda wis apik mateni kabeh wargaku, Mbok. Terus? Wonge Walanda iki Cuk. Heh? Walanda lapo? Oh ya. Walanda ngoyak lakon kok ngising-ngising anake simbok Piye, kok Jan? wedi karo Walanda. Ndok, mbokku kotruk ya, Ndok. Kowe aja ngising-ngising. Aja ngisini-sini kowe sarip apa iki guret tambah usah iki. Aja. Kowe iki sapa sing ora ngerti sarip tambak sapa? Iya, Mbok. Aja wedi kabeh Walanda. Aku ora wedi, Mbok, tulung aku dilekno ya, Mbok. Jare bape mateni aku. Aja ngisin-ngisini kowe karo. Kowe njaluk ndelek. Ya, Mbok, kok dilekno ya, Mbok. Ning jero kene lho, Mbok. Ngisin-ngisinke. Nek kene. Weh, kalah, Mbok. Ora dikata. Aku Endi Londone? Londone. Mbok. Semua udah nyata dulu. Deng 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 Londo deng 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 maju deng. Jos ya kok magito begitu. Makario. Ora enak, Pak. Ora kaya nek ceko, Pak. Eh? Tak tung tak. Oh ya tung tak tong. Kuwi iki Londo apa Pak Oga? Lah yo. Jan rupa wae. Dadi kelelekan brengosmu dhewe lho iki. Ayo, ceko. Suk. Awan-awan tuku jagung, jagung iku. Londo ora ngidong deng gendeng. Londo iki omongane bahasa and kamu ekstremis.
Oh, terus malah ngidung awan-awan iki ngopo? Itu kan enak ya, Pak. Mosok kayak basa londo. Ceko. Sapa? Ya mene awan-awan enek menungso kaya buta marane omahku. Wes. Rupane kaya setan. Jane Wani mara nang omahku kene. Sarep bener jane. Piye, Jo? Londo. Londo ra kajen blas. Londo keringet campur idu. Ora itu malah metu lah. Piye rasane, Ndok? Pegel aku. Lapa kon rene? Kon iku sing jenenge Pak Londo sing ngiter karo anakku Sarep Tamboso. Lapa kon awan-awan rene? Anu diatur. Ada bajingan kowe arep jajah bangsa Indonesia. Omahe Sarip iki. Ya, apa? Anu diaturi kendurian Pak RT. Mangke jam sekawan, Nggih. Pun lali, Assalamualaikum. Hei. Piye tok ngisi-ngisini sutradara? Mboke Sarip ku mopo ya kejem lho jenenge wong tuwek ku ya ruruh. Masa kowe tuwek to? Mboke karo londone kejem mboke. Lah aku yang sing lanang kuru nyengkrik mesti sing omah. Tuwek, kowe tuwek ya. Tuwek. Umur pira? Umur anu 85, 90. 35 tahun sebelum Masehi. Ya wis ndang tekone. Kowe ya basa Londo ngono lho. Ceko. En kamu apa jual Psycho Faisal? Sapa iki awan-awan kok enek ayo rupane kaya ngene. En kamu siapa kok ndayok ke rumahku? Saya mencari sini. Allah, kok bisa ya? Kamu diam-diam jadi gila. Londo tenanan lho. Londone ora kok buyuten, Mbak. Dene tuwek. Angel ra umum. Pasti ku yo tuwek tapi ora kok ngene. Wis ganti lek ngono 45 ya, Lah, sak genit ya ya. En kamu siapa? Siang-siang kok ada tamu mencariku? Saya Londo ingin mencari kamu punya anak namanya Sarip. Oh. Arep golek anakku jenenge Sarip. Kamu apakah tahu Sarip? Seorang Iya, kenapa saya ini simboknya Sarip? Saya itu juga sudah mumet. Sudah menjanda itu sekitar 90 tahun. Saya juga sudah munek-munek mempunyai anak Sarip itu. Maukah kamu memperistri aku? Gini ya mbaknya saya. Aku kok njaluk ndok ya. Wes kon lapo moro ning kene. Sarip mana? Goleki Sarip anakku. Sarip sudah berani mengobrak-abrik Mbaben. Saya harus tangkap dia. Bangsi Belanda dia rusuh untuk company. Londo. Anakku ger Iya, maju. Mbak. Kon aja ngisini-sini simbok ayo. Pancen tak sengaja aku ning gone ngarepe ngene mburine simbokku. Mbok warep mbok apake? Langsung Kamu harus tak tangkap, mau atau tidak mau? Tidak mau. Oh, leno pengen kamu saya percaya si bakal ambil kamu kau. Tak dendut. Malah sakit lagi. Londo iki ora Londo kok buta cake iki piye? Perang iki gasaran lho. perang tembak-tembakan ngono iku lho. Kamu akan saya tangkap hidup atau mati. Tidak mau. Tole. Ya, Mbak. Ger anakku. Mbak, Mas, iki mbok senjata. Kon rasa wedi kambek lene Walondo nak. Selama simbokku sik enek ning alam donya. Kon tak pangestoni. Wane ana bangsa penjajah kon tak tibuli ya Ger ya. Muga-muga kowe diparingi panjang umurmu ya nak ben mati Walondo. Ayo. bau, Mbak. Ora apa-apa, kuwi jimate simbok. Kono jing-jingin bangsa Walondo Ger. Hei. Gaso ngacek lho Mas, tolong ana sing Londo. Gusti. Sementara. Apa ya neng Londo Ayo. sikile kram ya. Londo asam urate dhuwur.
Mati kamu Sarip. Iya. Hei, hei, hei. Mati kamu Sarip. Ya. Ya. Ternyata kemampuanmu cuma segitu Sarip. Alah Sarip, kan kok bangko to nak. Kepiye sih mbok kok mbok tinggal kon iku ya apa ger. Kon kok ora iso mateni malah ndokoclok. Wes gak apa-apa nak. Selamat sih mbokmu sik urip ana ing alam donya. Kon tak klangkai kaping 3 bakal urip maneh ya Le. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Tangi. Sarip datang kok. Aku jadi Sarip. Sorak kowe. Kaya aku lho ya Sarip ya. Oh, ganti casting. Pokoknya nek mati dilangkai ya. Oh iya no, wajib kuwi. Mati Ditene ora sumeneh. iso. Sarip ki angel kok. Angel apa? Yo, Ceko. Ceko. Bo. Hei. Gua kae lho. Pripate, pripate. Sentanangan turun ngono ki ra melu casting kok. Bo. Aku doyak-oyak londo, Bo. Oh, nyak lo yo. Londo ngoyak-ngoyak aku. Aku melayu njaluk tulung, Bo. Nyampun, kowe lok malek. Londo. Lho ini nenek. Nondo. Aku. Ini. Tengah. Londo ngoyak aku mergo aku nyolong ali-aline. Aku njaluk tulung, Bo. Iya nak. Nek ana londo tulungan dipol sik, aku tak ndelok ning nguri, Mbok. Iya, nah. Liya kono nak. Oke, Mbok, siap, Mbok. Iya. Londone kaya tong bajil. Film malaper kaya tong bajil. Ya kuwi londone, Mbok. Pe wis durung aku. Matane sandal kenapa digawe? Loh, lagi kita duri masa londo stugel. N kamu tahu nggak N kamu? Iya. Kamu tahu nggak yang namanya tasrif? Sarip. Oh, londone banci, Mbok, hati-hati lho. Sarif. Kamu Sarip. Ya. Mau cari Sarip. Saya sudah cari sarif. Ini apa? Tak bawain pistol. Mau mbok bunuh anakku Sarip toh? Betul sekali. Alah ndak apa-apa, alhamdulillah wong aku sudah mulus punya anak. Aku itu sudah stres punya anak Sarip. Boleh Sarip saya Iya, bunuh? setelah Sarip bongkok kita menikah. Oke siap. Sarif. Yo wani no, Satrio wani. Sarif masih sholat. Tidak boleh membunuh orang yang mau sholat, yang mau ngibadah. Sarif. Oh, sholat. Madepmu kleru. Kiblate ki kono. Kiblate kono lho, kono. Iki jenenge aliran apa? Sarip. Kamu saya bunuh. Iya. Pak Londo. Dalem, Mama. Masalah terima kasih kamu sudah bunuh anakku. Sekarang mari kita menikah. Mari Wah. kita menikah saja. Ayo kene Mas, menikah Mas. Ayo kene. Weh. Ayo. Ayo kene. Kene wis. Lah kono, langkaono Mas. Dilangkai, Mas, Langkao menawan Mas. urip. Langkao. Lah kene goyang Mas. Lah. Ayo. Langkaono Man Sarman. Lah kene langkao. Weh. Wis ket anu. Wis buyar lakone wis buyar karsise wis entek.